kan bagian nganu bumboni aku nyondoki sosisnya ya. Oke. Dik, kamu ini ya, Dik, ambil-ambil aja dari tadi. Enak. Ayo, Dik, ini lo udah mau selesai nih bumbunya, Dik. Kamu tuh lo dari tadi nganuin sosis aja lama banget. Ya ero ta, iki ae plastik yang dibuka. Hari aku bantuin, Dik, mumpung aku udah mau selesai nih. Iya, ndang mari ndang wis. Wis are-are nandi Jel, kok gak mrene kan janjian. Itu anak-anak udah nyiapin api di luar itu loh. Oh ya wis lek ngono ta kirokne gak teko. Iki arek-arek iki kok gak ono di. Yo tanan iki. Anu sosis mana gak mari-mari. Ayo, suwi temen. Rek iki lho. Ini udah. Dicemplungno wis, Sira iki lho, nyok iki anu gak iso aku. Ya apa sih? Yang tidur-tidur iki. Bu, nanti wis. Gak terabeken iki ta. Walik. Sik gantian, tak nuno iki me bakal dhewe-dhewe. Iki sawadi tadi. Sama di kerjur-kerjur nyanti yo mau cari kakek rene di. Bu, nanti wis tak susun kok ana wong iki. Metu. Apa? Di genah di. Apa sih tadi? Dulare kon aku rambe Angel di. Apa ana apa iki kok aku moro-moro. Biasane bekerengan tok, musuhan. Ana apa Angel? Tahu. Tahu. Jom lo, Dik. Nek kene lho. Wis gak rebutan ae. Aku nggak mau ngapa-ngapain deh, nanti tangan princess yang imut ini kotor. Pret, aku aja yang perawatan di Cardi Beauty ini loh, nih. Bagus di tanganku, glowing. Wis di kok sakakan omong awakmu di, wis ndang perawatan nang salonku. Enak, murah. Ojo kemayu di. Yo di, iris ono di. Pinggir-pinggire di. Yo di. Bukan noting iki ono ae. Aku iki mari peni iki tidur. Minik yo kale. Yang gitu aja gak bisa. Jadi aku tak nyoba adase nang mburi ya. Iya wis. Iki gosong iki Jul, angkat Jul. Mana gak dadanya? Mari nek dijumukno ku, mek noting iku. Mas tinggi giedor iku. Apa sih? Aku kata mari ini tidur sama cici dong. Di ume di sosis di. Sik ta iki. Iya, mek iki to di. Borong. Kok ngamuk-ngamuk tamu di? Wes princess kesel gak siji. Wah, arek iki gak nulungi, mek nulungi dilu. Tahu tak? Mampus tuh kan. Enak. Wasong. Wah, kon iki. Apa gak enak, tapi entek. Awak ditinggal rek, gak setia kawan temen rek. Ya kon ikut dur tekon diae. Wis ditenteni mulai mau. Yo ditinggal kon salahe. Yo enak kon kene iki gari mangan tok, gak lapo-lapo. Sama apa, aku tak delok. Kok enak temen kon maneh iki sing ora-ora kon. Ya wis. Awas kok ndak gelem. Yo. Enak banget sih dur-gedur itu tinggal makan. Apa aja awak mau kau salah sanjal. Gak seneng ta? Oh. Wis, gak usah bengkerengan, tahun baru iki. Kok pegel aku ngrungokno bengkerengan tok. Wis aja anu wis ayo mangan iki wis mari kabeh iki wis. Ayo. Ndang disiapno wis. Rek, mangan rek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ayo mangan we, mangan. Jangan kesuwen. Gak nardi rek, mulai mau. Kesusu temen. Sok ayo. Ayo, Jul. Mangan wis. Mangan Iki dhisik sego. yo, kamera bakar aku. Sego. Oh, kok Mangan. Iki sego. Wis aku mari mangan aku wis. Doa yo rata baru iki Mangan, harus kayak doa iki yo. Iya. Apa? Tahun baru iki. Mandaro akhir rezekine. Amin. Lancar Semoga terus. akeh bojone. Oh, amin. Oh, amin.
iya lupa aku. Lupa apa maneh? Rumah bedak. Wah, astagfirullahaladzim. Ya lo kenaan panas-panas dari tadi nih. Ngene iki ya. Lek koncoan ambek anu. Mana lah bedakku ini. Bebek mikir. Oh ini. Wes Jel, gak usah baik Jel kah kon iki. Lah wong mangan mari asep-asep ngene iki gak tegi bedak wis ndang mangan wis. Udah. Ya apa iku di? Pelaganmu di. Apa? Mangan sik keburu katingan wedak. Gak apa-apa kan ben ayu. Ben ayu. Loh, kabeh pelanggane Kandi Beauty ki ayu-ayu. Kon niku jadi. Kami dari Salbut. Official. Mengucapkan Selamat Happy New Year.